Hello. Kok. Waraga marga budaya. Umpama aku rawati dosa lara tak wales Wasik kaya tatu sing tak tampa aku randuwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresna kowe milih wong lanang liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kok yo kowe eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku aduh Gusti kuatno hatiku umpama aku rawati dosa lara tak wales lara nanging sing tak tampa aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresna kowe milih tresna liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling ayo le salah mulai
mergo pele genduk denok genduk denok Sika. santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapake mlerok tak rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo cah pondok wiladala suwengku lali nyoplok jare bapake aku koyo santri pekok yo ngalah tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo tengah nopen kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo tengah nopen kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing jaran wase genduk denok santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe saka assalamualaikum lakokno bapake mlerok tak rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo cah pondok elah dalang suwengku lali nyoplok jare bapake aku koyo santri pekok tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing jaran wah iya le tekomu apik-apik balimu ya sing apik-apik oh oh ah oh oh hai oh yap oh oh yo oh ya ah la la la
oh. Maneka wau penampilan perdana tari kuda kepang putri kalian tari celeng persembahan saking marga budaya. Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelenti maneh ceritane wis beda saikine kowe wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Kelangan isun iki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kutyangan digawa wong liya lila sun coba ngelilyakenno masya kot hangsun rasa Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelenti maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelenti maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Kelangan isun iki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kutyangan digawa wong liya lila
liya abot hangsun rasa kelangane sun iki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kudyangan digawa wong liya lila sencoba ngelilakena masya abot hangsun rasa lila sencoba ngelilakena masya abot hangsun rasa waraka marga budaya